Ahli pijat urut iki bener wonten Jatenan Suko rame Lamongan Mbah Pri mat malam Pak Usum iki kagungan Kampak Modong nggih Bapak Erena Los nggih sing dalu Bapak Rena iki kagungan BBRT Racing Kampak Pak Dadang Sikat Juragan Jagung Pak Dadang iki wonten dalu Lebak Modo Juragan Jagung Mas Jamuji amat malam ya ya juga teman-teman Pak Koli, Pak Tun, Cak No yang sama Modo, selamat malam selamat menonton Mbah Bu Serada So Budani Grup Derada Belubang ya itu salam kaki Mbak Sarise Ibu Repan Sugeng Mirsani ya Mbak Sarise Ibu Repan Sugeng Mirsani saking Mbah Bu Neni Derada Mama Kembar Warung Ring ya, Bu Warina buatan dalam Warung Ring mat sore mat menonton Dasip Nopi Gelantong
dereng nyambut gawe
kendingi walu serat bunga susah di aja tetep guyu prayogane aja gampang nesu lamun nasab tabrak ati koro sampeyan Gati. arep melu sapa yen kepareng dik aku melok sing nembang kuwi lho ngati padang mergo gampang golek sandang lan pangan nadyan bunga susah aku tetap nambah ayo gane joka mangranan yen keprenan uripe kang soram-soram polane cak priyone